Romo Pandito, Romo Wayono, Siratan Satito Mulyaken, Romo Pandito, Romo Donopriyoto, Siratan Satito Mulyaken, para Bapak Upasaka, Ibu Upasika, sumrambahipun dhateng para kadang kita sedherek tansah kita sesani. Aum awet nam astu namo Buddhaya. Om ketunggalan gulune monggo ing pados kita dherekaken waktu-waktu ngaturaken agung panuwun dhateng Sang Hyang Adi Buddha. Nuwun inggih Yang Maha Suci ingkang dalem menika paringkan uga kaweliganan kalayan kabegjan lan sanes-sanesipun sedaya saged lajeng katiti dalem menika kita sedaya saged mampal kanthi wilasa boten manggih halangan satunggal kita punapa. Wonten ingkang angga kalih maturaken panuwun rawuh adika sami. Mriki kula minangka sesulih saking Wihara Wajra Bumi Samacaraka ngaturaken sugeng dalu lan ugi sugeng rawuh mugi tansah mirengaken lan dados rawuhipun. Barang dene menggawe kados ing kaperluan tawi menggawe kados ing karsa kita dalem sareng mampal maos sadana utawi budapati ingkang minangka kagem tanggap warsa taun Jawi kagem menika sampun tutap kaping 1956 kalenggahan Buddha menika. Mugi kanthi sadana utawi puja bakti Yang Maha Suci tansah paring nugraha kalih ing sampekara Guragung kita Sang Buddha mugi tansah paring pangayoman. Wasana kagem sadana utawi puja bakti tanggap warsa dalem menika monggo sareng-sareng kabikak kanthi angguraken asma dalem junjungan kita Sang Buddha. Aum awet nam astu namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Bapak Ibu lan para kadang kita sedama kagem salajengipun gadhahipun sadana kalenggitan lan rumiyin kita aturaken mumpung rawakitan tata adicara ritual tanggap warsa kalih menika ingkang tidak nunggih pamuka sampun saged kalapa dene kang angka kalih sadana utawi puja bakti ingkang kasamangke badhe dipun purusani Romo Pandita Kapara saya utawi Romo Donopriyoto. Lajeng adicara angka 3 nunggih untuk sesaji kasuwun Romo Pusaka Romo Arjo Sasongko kalajeng puja puji sesaji adicara tandhaipun rundingan dharma utawi dharma desana Romo Pandita Romo Waryono lajeng beklimake sedherek macapat utawi kidungan mangke Romo Pandita Romo Donopriyoto lajeng pungkasaning adicara menika paritapanca sila Buddha mantra santi lan ugi mantra wilujeng ingkang utamaken badhe dipun purusani Romo Pusaka Romo Arjo Sasongko. Mekaten munggah renunceng lan samaning adicara ritual pengetan utawi tanah warsa taun Jawi ing dari. Agung salajengipun ngajak adicara ingkang